Kang kapure angunjuk sesarna. Najan to mung awujud banyu bening bebasane wis saged damel adem ayem tentrem sajroning penggalihipun. Heneng hening mahanane dadi. Saged sembodo kang sinebut jumbung ingkang sarta binayuh. Kayenipun Serat Maja pinanggih sami saged teja rera kadya badha mringa manglung-manglung kadya pupus sumringah. Monggol-monggol kadya gana muplak-muplak kadya segara nang dados pagesanganipun benjang ing tembe. Tembala bojone Andrena Anjapurna. Kawis terus samapting ganti sawi genggire wujudan. Bekakak tawi tanggang. Punaturaken dumateng Serat Maja pinanggih kaliya mung piwulang piwuruk jaring para kuna dene ngene. Kagem Mas Manten Mbak Manten samangke pun kai jijibahan. Nyemangun bale wisma kai pakan saged pun laksanaken sesarengan abot padha dipikul lenteng padha dijunjing. Angatingalaken guyub saha rukunipun Serat Maja pinanganten kalih. Awit guyub saha rukun agawe sentosaning menawi cerah agawe bubrah. Para kadang tamu kaputri pranipun tigas panjang samangke pinanten arsa lumarep ngarsanipun Rama Ibu badhe asung bekti amawinta pandonga pangestu Rama dalah Ibu kekalih. Wah. Sapurnanipun tigas bekakak punika wonten dahar pacitan kanthi bubur abang bubur putih hanggambaraken manunggaling rasa manunggaling cipta ing pajab pinanten kali samangke saged nuwuhaken wiji putra putri kanthi manunggaling jiwa raga samangke. Datan supe amrat sajroning galihipun pinanten kekalih. Datan supe haminta pandonga pangestu Rama Ibu kekalih badhe asung bekti. Najan to arat sajroning penggalihipun daya-daya angrumaos kang sadamel pengrepotipun yang sepuh kekalih. Samangke dereng saged hamal punapa-punapa bara badhe wal saking pangguwanipun Rama Ibu. Awit Rama Ibu saged winastanan Gusti Kang Maujud. Kawajipun bekteni wajibun cadhong pandonga pangestu. Palung saderenge lumarap marasipun Rama Ibu. Kirang para ibu menawi ngasta dedonga. Pramila kumlawe astane pinanganten putri anglawa sedulungipun ingkang rata kaselehake. Sigra tinuntunan rantang runtuh rantengan jumakah lumarap kunjung arasanipun Rama ibunipun pinanganten putri. Tanti rasa kebabeng ati-ati pinanganten kekalih. Awit Rama Ibu pinawa Gusti Kang Maujud ora ing ngalam padang ngalam bebrayan. Kawistara Serat Maja pinani luwes nyolenggah sato taj Jawa tasta wardanane layon tumungkul konjem konjem ing bantala lamun kadulu. Nuwun sewu Rama Ibu, Rama Ibu. Sumangga padha panjenengan kaliya amung asuh bekti Rama Ibu. Nuriti paling asuh pangestu panjenengan. Kula ing rumaos ingkang tansah damel repot panjenengan samangke dewi sabda maos punapa punapa ora badhe wal saking paduka panjenengan Rama Ibu. Rama Ibu. Rama iki. Kuwi cuma toni padha panjenengan omong asu. Dipalas uga pangestu panjenengan. Awit sama kula badhe gesang srayanan putri panjenengan samangke bisa kedawe nampi karahayo. Senggoda kang silpiyut sungguh kang kula gayuh kepalipun Rama Ibu. Iya gareng bagus. Lan gendung siramu cahayu putri. Bektimu sakarmu tak tampa kanthi lega legawan tiaspun bapak muga-muga. Pandongaku wong tuamu nggo tansah ambanyu milih marang sliramu sakarone bagus. Lan gendung siramu cahayu. Rama iku matur sewu panuwun Rama iku. Rama iku matur suwun panuwun. Gelar gumanti sawut Jembang kasirat mojo pinane ayu marap ujung rasanipun Rama ibunipun pinanten kakung awit pinan kakung putri sampun sampun kagungan Rama ibu malih najan teporane Rama ibu maros pahananging derajat supangatipun sami sami tiyang asepuh kang wajibun bektene wajibun sadong pandonga saha pangestu. Kawis serat mojo pinan lusna dumungi arsanipun Rama ibu segera ngrasa teto ajawa tasto werdanane layu tumungkul konjem konjuning batolan kaduadu Rama ibu. Rama kula jumantul padha panjenengan kaliyan hamung asuh Rama ibu. Kula dipalas saka pangestu. Aku ingkang tansah rumas tansah repot-repot panjenengan sak mangke bisa ketamalas punapa punapa. Robati wal saking panuwun panjenengan Rama ibu. Rama ibu. Jumantul ing padha panjenengan yo amung asuh. Nuwun dipalas saka pangestu panjenengan. Samane kula badhe gesang srayan putra kakung panjenengan sekedo winaping karahayo senggut ingkang sedya kekalihipun Rama iki. Iya bocah iki. Lan sliramu cah bagus putraku. Bektimu ya wis tak tampa kanthi lega legawan tiaspun bapak muga-muga. Pandongaku wong tamu nggo tansah banyu milih marang sliramu sakarone cah bagus. Lan gendut sliramu cah Rama ibu matur sewu panuwun Rama ibu. Rama ibu matur sewu panuwun Rama.